setan kendhat saking coba tare wangi tak pateni laire tresno kang suci kasenyatan kita aku siramu isih nyawiji Royal Music. Kabeh ono batas wajare
Kowe blas ora berkelas duwe kanca cerak gerakan Bonei kode keras aku suwe langsung tinggal Aku komenan nopo mung dikei janji tresno Ngempet ngamuk bendino pengen ngeprodase kono Dasare ra duwe moral duwe awak kok diobral Kenapa harus final kok yo sing jual mahal Terus nakalku ucap selamat tinggal Aku wis kuat mental sorry aku ra kenal Aku dikeloni karo kancaku dhewe sepurane Kang Mas asuhan hatimu ikhlas lilakno aku bahagia karo kancaku wis cukup tak ucap kowe cedak sapa wae pesanku siji kabeh ono kata wajare aku ra bakal pernah takon gawe kekancan urusan cukup aku menang yang kowe kepenak cukup
percaya kandamu ra bakal gawe citra nemen saiki we gawe lara kowe nglarani ra kira-kira. Aneka Music. Safari Record. Yeay. Pusita lagi. Rasaku sik padha ora beda orang liya sing tak karep kowe ana ngancani
sik kebak katresnan kebak kasih lan sayang. Tapi Junda sok gede jadi apa ya? Nah aku tetap jadi penyanyi ya, ben waduh bapake. Aku jadi dokter ya? Tapi ben sakarepe anake ya? Iya, saya dewasa ini Junda semakin tahu jati dirinya. Ngobrol rano entek ning tengah wengi tetes embun sing ngancani aku sampean koyo lagi kasmaran tenan mlaku teko tuwa bebarengan matur suwun wis ngancani aku selama iki wis iso saling nguat-nguati kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut tatap lakune ning cukup patertenan angin saya dewa
Matur suwun ya, Yang. Aku sing matur suwun. Dinggo apa? Ya wis ngancane aku selama iki. Aku beruntung kenal awakmu. Aku ya beruntung wis mbok jak kenalan. Kedaden tenan Aku duwe sesuatu ya. duwe omah Apa? sing ra berisik. Wah, lapis kukus tuku Malang saka Malang. Wah, iki jangan ngono negeri ya kok iso ya. Iki aku sengaja gawakne teko Malang. Aku ngerti Yang. Gue seneng banget karo lapis kukus tuku Malang. Yang. Mak Amin yang jero ayo Yang. Mereka yang coba banter tenan nang ini. Matur suwun wis ngancani aku selama iki wis iso saling muat-muate godho wong liya. Sinten sing sambat kula niki kuat ning pas ninggal lunga waktune mboten tepat lagi bunga-bungae nyawange semu wis dikon lali kalih sikaran ati Melek oh sayang aku sing berjuang nipun nangipun pangapanting ben ra kurang dengan gampangnya sampean ninggal sayang tanpa mikirke kabeh sing wis berjalan kangen ngati caramu mlaku kangen ngati caramu nggodho aku teko-tekone saiki ati mbok sikari
Yen aku wis kangen sliramu, mesine ngimpiku sayang. Yen aku kangen suaramu, bisikno tembang manismu. Terus kaya ngene ning uripku, terus sayang aku. Rano sing ngalang-alangi, rano sing rusui.
Anana bacaye apa ti teke nang apa cia apa ti keke apa ti tu apa ti kut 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 apa caye sabar ini kok ada sabar
ojo biduan kudu bisa sabar ora cemburuan yen tansah sujangan lan kerep uring-uringan ora lokal bukan anggone bebrayan pancen gaweane dadi artis panggungan ning kono ning kene nyanyi karo bergoyang mula biasane pengin kundur tanggapan pengen langsung sare waga dijak dolanan sing marai kuwatir atine wong lanang manggung mrono mrene cari perhatian opo maneh yen nganggo lambi sing cingkrang-cingkrang genit mripate goyangane merangsang boga kae ambo pinggul digoyang-goyang saja disengaja mancing-mancing saweran yen sing melu joget wis mandem banyu setan kadang colak-colek mencari kesempatan yang kanan keluarkan pargoimu ayo Mbak Pink Adinda yo boyoke aneh kaya sih Mbak Vita abote wong lanang yen duwe bojo biduan kudu bisa sabar ora cemburuan yen tansah sujangan lan kerep uring-uringan ora mogal bubar anggone bebrayan pancen gaweane dadi artis panggungan ning kono ning kene nyanyi karo bergoyang mula biasane pengin kundur tanggapan pengen langsung sare waga dijak dolanan ayo Mbak Vita sing marai atau kajuta cari perhatian opo maneh yen nganggo aklambi sing cingkrang-cingkrang kuwenit mripate goyangane merangsang begagae angka pinggul digoyang-goyang
Jojo Biduan sudah Mbak Vita. Sampun Mbak Sinta. Terima kasih Matur nuwun. sudah menemani duet saya.